sampean lanang-lanang wedok itu kudu duwe anak cilik mati. Carane kaya apa? Ya aku duwe sitok mati wedok, aman ya. Jelas doleke aku bisa itu. Nanti umur 2 tahunnya mati. Sampun kudu duwe anak cilik mati. Anak cilik mati iku besok gak kira gelem mlebu swarga nek gandeng renteng kalau bapak lan ibuke. Angel dadakan. Ampi mana yang panjang ngono undang-undangnya. Lah ini gak ada yang mati gak ono sing nulungi. Sampe critane dono tafsirane ono kiai gak gelem rapi sampai tua. Bareng ngono diadakan ngipi wis dino kiamat. Doi bingung terus ono kancane ono bingung ono bocah cilik ndoleki wong aku tulung ono cung wah kon tutup bapakku yo tulung aku moh aku apa nulungi bapakku tak seret mlebu swarga salammu gak gelem rapi biyen mareng dhewe njaluk dirapekno njaluk kepengin di anak cilik nang mati. Carane kaya apa iki? Endi cah ilang mau. Langsung dari akhir fa innahu mukminun wassalah ya, wassalah mukminun wassalahu wal ghalib. Ya. Tepak ya. Utahe kebagusan wa iku utahe salah al ghalib akeh-akeh. Misor. Hama al-salah wabil jumlati dua al-mu'min ya baik mufidun itu ya itu saya kurang wabil jumlati dua al-mu'min dihitung-hitung kan dur kira 10 baik aja nah fakot ruya teman-teman dan cerita no An Rasulillah saw Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anau sak temene Gusti Rasul kala ngendika Rasulullah at innatifla sak temene bocah cilik. Iku ya juru iki terus e mau. Iku nyeret sapa tiflu bi apae wong tuwa loro ne tiflu ilal jana maring swarga. Bocah cilik sing mati iku besok iso nyeret pak nembokne mlebu swarga. Iki lagi dalil piye bisane jaman besok di anak cilik mati. Ayo. Ditane wedok-wedok iku. Dan anake mati, alhamdulillah anakku mati. Isih cilik lho, sampean nangis kelongkongan. Jeblek-jeblek dodo gak karuan. Diwaca diapalae ku innatif la yajru bi abawai ilal jannah. Jadi temen akeh banget wong besok mlebu swarga mergo ditulungi. Di antara sing nulungi anak cilik sing mati. Di antara nulungi Kanjeng Nabi nek gelem maca selawat ditulungi Kanjeng Nabi sawan. Wa fi ba'dillah ban dalam setengah pira-pira hadis yakhudzu bisaubihi. Yakhudzu nyekel sapa tiflu bisau bisaubi kan pakeane. Bisaubi kama ana al'an. Sapa jare juga ana rujuke pakaiannya abawaihi no ya gak apa-apa rujuk iru no kama ana kaya oleh ono engsun al ana saiki aku tu iku nyekeli engsun bisa ubika ing pakaian siro jadi anak saman besok gandoli pakaian sampean kaya aku gandoli pakaian sampean saiki no saya kanjeng Nabi sampean ngono nyontok no iku diseret pakaian sampean bare anak saman wisuk waka langendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aidon innal mauluda yuqalu lahu sak temene bocah cilik sak temene bocah cilik iku yuqalu den ucapno lahu maring maulud bocah cilik sing mati lho mungkin bingung gak karu-karuan mumet ya diucapno udhul al-jannah mlebu sira al-jannah sira sing cilik-cilik mlebu swarga kono gak ngerweti opo kene fayaki fu ala babil jannah
Fayakifu mongko ala babi jana makno leren kene ngadeg kene pantes yopo iku mongko ngadeg kene leren ya kene sopo maulud ala babi jana ngatasi lawang suargo bucah cilik langsung leren ngadeg nok lawang suargo gak gelem lebu fayadalu muhan wakfa mongko dadi sopo maulud iku muhbantian apa ya muhbantian ngebek-ngebeki ai mumtasilah mumtalian ngebek-ngebeki ghoidon wakot wakoidon halim montok wakot wan lan muring-muring bucah cilik no suarku ngamuk kabeh no lawang suarku diantemi lawang suarku yang pecah kabeh gak gelem lebu waya aku ngucap sopo maulud la adhul ora mlebu ingsun moh aku moh mlebu ingsun aja na ing suarku aku moh mlebu suarku ilawa abawaya ange utai wong tua loro ingsun mak ing sartane ing sepokoe aku gelem mlebu saru nek gandeng karo bapak kula lan ibuku. Lah koyo opo ngantemi gak karo-karo nek pecah kabeh gandeng iso wae blai-blai jare malaikat-malaikat iki opo-oponane. Payu kula mung kok den ucap napa. Adkhilu apa ing lebokno sira loro. Apa wae ing wong tua loro ne maulud ma'ahu. Aljannah adkhiru ngebokno sapa sira kabeh malaikat lho adkhiru ail malaikat ambawahi ma'au satane malut aljannah ta ing swarga he malaikat ayo pak nembokne lebokno swarga ngrepoti nganten pecah kabeh engko ngene iki sindiran kabeh lho ya dawuhe Kanjeng Nabi iki lho jangan buat main-main. Dong ini lagi dasar pokoknya sampean besok nih rabi nang mana nampi bisa nih ono anak sama si mati ojo dipateni ya ono ono bae mati moga loro carane kaya apa. Nah iki ngene-ngene iki digawe perbandingan ini kapan Gusti Allah Maha Pengasih Maha Penyayang gak mungkin Gusti Allah pe nyusah no wong wedok gak ono wedok susah ngungkulin duwe anak cilik. Lho ke anak pertama dia dan ke umur rong tahun mati ke sayang-sayangnya diambungi digendong diiringi dadaan mati nangis ah ya gak dia mau nangis buruk-buruk tapi besok bisa nulungi pak nimboknya no akhirat wabih khombarin akhir dalam hadis liyo innal atfal saat ini bucah cilik-cilik iku ya jatami una kumpul sopa atfal kumpul fi mau kifil kiamat ing dalam panggonan opo cok saiki panggonan wukuf makna leren makna kumpul ya ya tapi mau kifil ing dalam gon kumpul dino kiamat jamane leren ah bocah cilik kumpul no siji ning panggonan kumpul no dino kiamat inna ghorodil khalaik nali inna inna ardil khalaik aina lil hisab nalikane madeping para menungso para makhluk lil hisab maring dilandrat wah nek menungso dilandrat bocah cilik-cilik kumpul ndolek pak nembok nih lho sing ape dilandrat fa yuqal mongkete no capno lil malaikate mare malaikat idhabu biha ulai budhalo sira kabeh biha ula klan mengkono-mengkono al atfal ila janna maring swarga Gusti Allah ngene malaikat bocah cilik-cilik yang dilebokno swarga kang ngeruti nok kene ngono kene cah cilik ngaji mumet-mumet gak kan gak seneng ngaji sampe fa yakifuna ala babil janna buareng digiring-ring swarga mongko podo makna murut sing penak ya ana apa mongko podo leren wae ya leren kena ngadeg kena sapa atfal
Alang babil jan ing ngatel lawang swarga leren no alang swarga ngadeg kabeh. Ndak mau masuk, gak gelem masuk, muh mlebu. Tambah ngantemi swarga pecah kabeh. Payu kala dene capno lahum maring mau maring-maring diucapno. Lahum maring endi atfal wono, amare atfal ya. Barang apa mlebu ya dipimpin mlebu swarga. Mulaikat penjaga surga ngomong marhaban. Bejo banget to bejo kemayangan jare wong Jawa. Bidaro ril mukmini kelawan anak turune wong-wong Islam. Udhulu mlebu sira kabeh aljannah e. Lagi saparana landratan alaikum warang sira. Wah, bejo banget. Anake wong Islam cilik-cilik sing mati ae nang mlebu swarga gak usah dilandrat, dilandrat to gak tau nglakoni dosa. Sek cilik wis mati. Tetaan gak gelem faya kuruna ngucap sopak atfal ucap cilik-cilik mau ngomong faina mongkoy nondi mongkoy konondi faina nanti mucap hilang apa unate piro-piro bapak-bapak gitu wa umatuan piro-piro mbok-mbok gitu leh lah pak enok nanti mbok enok nanti malaikat bingung ya dilandrat pak mbokmu kaya kula mengko ngucap soal al-khazanah penjaga swarga inna apa aku saat temani bapak-bapak siro kape wa umahati kula mbok-mbok siro kape kula isu ora ono sapa abak umahat mis orang-orang itu mesti aku bodoh karo siro kape ya pak mumbokmu gak bodoh sampai awakmu cung innahu kanat sak temen yang kelakuan kanat iku ono lahum kedue apa hukum umatikum zunubuna biro-biro dosa wasai adalah biro-biro kaelean kaelean pak mumbokmu iku lho dosone akeh nakal pisan bahum utawi apa hukum iku yo hasabune den landrat sapa apa hukum umat hukum ayo alaya ing atase sayiat dzunub sayiat mergo pakmu mbok mbiyen beling nakal sak di landrat nok kono wayu tola bolan lan den tuntut sapa apa hukum umat dituntut mugo nglakoni dosa pirang-pirang kala sapa rawi ya kala rawi waya tado gauna mongko jerit-jerit sopo al-atfal waya tado juna marpodo maknanya berok-berok sopo al-atfal ala ababil jangan kata lawang suargo dojatan lawan berokan atau jeritan wakita tiana sepuntan wak nangis kabe ya ada nangis gue speaker banget berok-berok nak lawang swarga ngantemi gak karuan bingung mulai kan oi apa iki mujat kabeh fayaqulu subhayaqulu Allah mengko ngendika sapa Allah subhanahu wa suci Allah wa wa ta Allah ka alamu luwe ngerti bim kelawan al atfal mau mahadi jocah utai apa ikilah berok-berok iku bocah kok berengrama ini berok-berok gak karuan kaya aku lemah kau ngucap sopa malaikatnya sopa khazanah mau khazanah dur nih pas kamu khazanah itu dur itu ono khazanah ngucap sopa khazanah malaikat sing jaga swarga robbana hu Gusti Allah pangeran kita atfalul muslimin rak anak-anak cilik wong-wong Islam wah yukono samsing cilik-cilik mbrebeki niki gak gelem mlebu swarga ngamuk ngantem gak karuan kalu ngolak ngocap sapa khazanah penjaga swarga mau ngomong lanat khul keliru ya kalu ngocap sapa atfalul muslimin gitu ya
lanatul ora gelem lebu kita aljannata ing swarga ilama aaba ina kejobesan bapak-bapak kita. Mboten gelem lebu swarga nek mboten gelem mboten gandeng rengkae bapak lan ibuke. Terus pundi Gusti Allah? Waya kula moko ngendika sapa Allah taala. Wis ngene ae. Tahallalu al-jam'a. Tahallalu ndoleono sira kabeh. Nyelanya ndoleono sira al-jam'a ing kumpulane menungso. Wis mulai kadoleki. Ono menungso sing pirang-pirang milyat iku doleki. Makhudhu moko ngalapo sira kabeh malaikat khazanamu. Ngalapo sira kabeh BID to nyekel sira kabeh BID abaim. Lan pira-pira tangan-tangane bapak-bapakne. Bapak-bapakne. Al-aulad ya, atfal-atfal ya. Atfalul muslimin fadkhilu mengelepono sira kabeh hum ing abaim al jannata ing swarga. Terus guys dolek iki kon dolek bapakne dolek mbokne nang lebokno swarga lho kaya apa penak. Sopo sing sing di anak cilik mati. Niki proyeke sampean kudu bibicane iso di anak cilik mati, proyek ya sing mlebu swarga. Penak ya. Nah, angel to tehan. Tapi kabeh Gusti Allah sing gawe ya. Ngene-ngene kabeh. Padha mekene. Lan jagakno umek ngurusan dhuwit, urusan apa, nata pondok bingungi. Kena kono kena kendana dilandrat bu ya gak mari-mari pirang-pirang ewu tahun untung dia anak cilik mati lah itu misuk sing misai malaikat ujung ngurus malaikat ayo seret mabu suargo. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamma talahu isnani manutai sabana mataiku mati iki sawu gandwe ya. Lalu kedua man isnani sapa anak loro. Anak loro kene mek sitok sire. Minal walad sangga anak. Sapane wong sing di anak loro mati, cilik. Di anak cilik mati jumlahe loro. Faqati tazoro bihadzorin minanar. Teman-teman gawe pager. Gawe pager soman bihadurin kelawan pager minanar songon roko. Wah wong nek anak loro cilik mati duwe benteng duwe pager gak bakal mlebu neraka. Ya oleh anake mau ngalang-alangi pakne mbokne nek ape mlebu swarga. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamata lau salasun ana maneh iki tambahake tetan. Corona iki cocok iki. Manut ae sama tahe mati lha ketika salah satu sapa anak telu wis. Di anak telu cilik-cilik mati. Lam yablul khinsa. Kang durung tumeka sapa salah sak alhisae balik ngene. Durung balik, sik durung umur 12 ta. Umur 7, 6, 5 mati. Sik cilik-cilik. Bagaimana nek wong di anak telu cilik-cilik mati atau kala moko nglebokno ing mansofa Allah aljannata ing swarga. Wong mesti mlebu swarga. Bi fadli rahmati lantaran oparane fadli iku gampangane peparinge rahmating Allah. Fadli manung macam-macam sak karepe. Iyahum marang man ya. Oh hum. Gila. Bifan dirahmati iyahum gak enak ya iyahum maring salasah peparinge Gusti Allah sing diware marang bocah cilik-cilik mati mau iso nyeret pakne mbokne mlebu swarga anak telu jare sapa daftar mari ya
kila dendawaken ya Rasulullah wasnani anak loro kek napa kanjeng Nabi. Kolar wasnani lah anak loro, di anak loro mati. Iya kakean loro. Kene mek sitok. Mahu kialan dan cerita no anak mbak dosolin saat temen setengah wong kang bagus kelakuannya. Karena ono yuk rodu iku den tawak no alai marang mbak dosolin atas apa rapi. Ono pak kiai ditawani rapi gak gelem-gelem rapi. Apa-apaan wis tua-tua gak gelem rapi. Oyo pak Kasan, pak Rodi Arifin nes tu tu akan rapi, nak pondok lah yang kedir tak rapi. Nah, banyak bapak mukom bangkang mbak tu solihin, semua rapi, ngerepoti ya tak noto pondok bay, sampai mati, gak gelem rapi ya. Banyak bapak berhatan mindari. Ompo kabate katok. Perhatan dalam mongso kang suwe, dalam mongso kang suwe mindari songo mangsane mbak dosolin sampai suwe ditari-tari gak gelem, ditari api gak gelem. Kala sapa rawi ya kaya tak cerita nama fanta bama kau ngelilir sama mbak dosolin minawi songo turune mbak dosolin dataya menindam si jining dino lah kok ngelilir moro-moro jaluk rabi ke boponan ini ditari-tari gak gelem paramari turu ngelilir jaluk rabi wakala ngucap sama mbak dosolin zawiju ngawik no sirkap ini ingin sun zawiju ngawik no ini ingin sun ucap dulu no buju sak tepake yang penting oleh bojo nanti rapi aku lewing ditari-tari gak gelem saya ingin jalur rapi sak tepake ono wae wajah wajah mongko ngawik no sopo gak ana rujuk ya ngawinaken sopo ismukminin wae ya ngawik no hu ing mbak dosolihin yuk ngawik no oleh bojo fasu ila moko den takoni so mbak dosolin andalika so mengkono zawijuni pareh rapi ditangkan mbah sama niku ditari-tari rapi gak gelem omoro tangi turu jaluk rapi ono po mbah fakola moko ngucap so mbak dosolin la'allallah mugo-mugo Gusti Allah ku yarzuk paring sapa Allah ni ing sun waladan ing anak muga-muga aku diparingi Gusti Allah anak wayah pitu lan mateni sapa Allah hu ing walad anakku muga-muga mati ana ta muga-muga diparingi anak nang mati ana ngene wani sawan ngomong ngono gak wani ya wayah paya kuno mongko ana walad li ku keduwe ing li paya kuno walad li keduwe ing sun iku mukadimah ikun disi'i fil akhir dalam akhirat anakku cik mati cik disi'i ring akhirat itu gampangan ini mau besok saya nulungi aku di sumakola wakari-kari ngucap mbak dosolihin ngene lo ceritane roa itu ngipi ingsun fil manap ing dalam turu kanal kiamat kaya dino kiamat yukot komat temen terus cuman ngopo dino kiamat aku ngipi prasaku wis dino kiamat wong podoh urip mane kape wakaan ni kaya ingsun fi jumlah til khol yang dalam jumlah poro makhluk aku kumpul wong pirang-pirang fil mau kape yang dalam panggonan wukuf panggonan leren bang wukuf panggonan ngadek ya kene nggone menungso kumpul kerutuk-kerutuk besok dino ke diarani mau kifi wabila ni kono ingsun ikut-ikut ingsun mina asiso ngelak-ngelak mampu barang mai perasaan kata kang parek-parek ma kata parek-parek opor aja ngurni beyo parek-parek opo ayang kotian yento
gak enak aja. Maka ada ayuk di aubi, kada kang parek-parek apa ma ya. Ayuk di ayan ta medhot apa ma unuk ing gulu ingsun. Wis aku ngelak, wis kaya-kaya saking ngelake pedhot gulu ku iki. Wa kadale kaya mengkono-mengkono al atsu al khala iku te para makhluk. Kabeh menungso padha ngelak kabeh, gak ono ngombe. Fisik dadil asik ingkang banget yang ngelak wal karbilan susah panah nutai kita kandarika kaya mengkono mengkono kaya mengkono mengkono panah nukandarika kaya mengkono sik dadil asik wih tengah aku ketelak karuang pirang-pirang ketelak kabeh diadaan ono idwil danun dumadaan tai piro-piro anak-anak cilik ya tahun laluna bodoh nyelani-nyelani wildan aljam'a yang kumpulannya menungso ada bucah cilik-cilik melayu ngaror melayu ngidul nyelani-nyelani uang pirang-pirang alaihimi kuih ngatasi wildan mana adil teh piro-piro minurin aja sapu tangannya gak benak apa mana adil utai piro-piro anak yang apa ya makna asli apa ya sapu tangan minurin songo sinar wah gemerlapan gowanduk teko sinar wabi aidi mulai kono tangane wildanun abari utai piro-piro corbian abari makna kendi ya sama karo kendi ya wadah banyu gampangannya apa tepira perwadah banyu min bidotin songo perak wakwabun lan piro-piro podo pe maknane ya wadah-wadah banyu min zahabin songo emas bucah mulu lah kongo wadah sing wapi-api iki sindiran biyen ya emas larang wadah banyu toko emas perak wahum hale utai wildaniku yaskau nangumbeni wildan alwakida yang wong suici bakti alwakid sausi wong suici ngumbeni iku ngumbeni iku yang tahol laluna aljam anyelanyelani sopo wildan aljam yang kumpulan di menungso misah kono misah kene isopo anake wong ndule ngumbeni wong iku wong iki wayata jawa zuna lang liwati sawa wildan aksaron yang kata yang agak-agak menungso kunu jaluk gati gubris kunu jaluk gati gubris pamadatu yadi mongko nyadong akan ing sun yadi ing tanganku aku dari pak ya ini nyadong no tanganku ilah hati maring salah si jene wildan deh cung aku njuk ngumpi aku ngelak wakul tulang ngucap sopo ing sun iski ngombe nono sironi ingin saku kayak ono cung aku njaluk ngombe aku ngelak pakot aja ada temen-temen mayahaken ni ingin sun al aso pengelak wah aku rasanya kerongkongan aku ngelak mati aku nih gak ngelak nih gak ngombe pakola laisala kafina walat pakola mau ngoncang sopa ahadum Maisa ora ana laka kedue sampean fina ana ing kita waladun sapa anak. Sampean gandhe anak kok. Di antara kita dudu ana sing anak sampean. Inna manas ki ampe ngombeni kita aba anak pira bapak-bapak kita, aku ngombeni bapak kita, ibu kita, sama salah kare gak manak biyen. Kare gak rapi. Wakul tunggu cap sopo ingsun ramanan iku sopo antung tai siro kacung sama niku sopo pakolu mongko ngucap pakolu mongko ngucap sopo disimpalin paraki gak ada simpalin paraki wildan ya aduh mundur wildan pakolo ngucap sapa wildan anak-anak jiro telu muka telu ana wildan nahnu te kita
iku man wong mata kang mati man min atfalil muslimin, sing anak-anak wong Islam. Kita kape anak wong Islam sing mati. Wa hadul maani al-madhkuro. Wes titik. Wa hadul maani teh salah sisine pira-pira makna al-madhkuro kang diterangno. Fi qawli dalam dawai Allah Ta'ala faktu harsakum anna syiktum faktu mongko nekanono siro kabeh harsakum ing kebun-kebun siro kabeh iku swarga maksudnya lho anna syiktum onon di syiktum karep siro kabeh wakotimu lan disikno sirkabe li amfusikum mari awak dewi sirkabe tapi yang ngono lo kepentinganmu utamakan ini sindirano Al-Qur'ani ayat Qur'an ini takdimul adfal disikno bocah cilik-cilik ilal akhirat mari akhirat ilal akhirat mari swargo ilal jannah. Iki maksudnya bocah cilik-cilik iku dikon ngendang mlebu swarga cekak ngerweti. Maka zuhara biadil wujud al-arba'ah. Wes teman-teman jelas iki baru tafsiri. Biadil wujud kelani kira-kira wajah al-arba'ah kang papat itung dhewe. Ono patang pendapat dari hadis-hadis Quran mau. Hasilnya kaya apa? Anna aksara fadli nikah saat temennya ake-ake utama ning rabi babiku yung ini kilocah diantara ni gunane rabi iso gawe anak bareng anak cilik terus mati lho diantara ni iki sendatian selamati sama no akhirati di anjiri kauni karena ararai anane karena ararai anane nikah sebab ada tadi sebab lil walati maring duwe anak lah dari zaman gak rabi gak iso manak gak gelem rabi kok manak mana wedok gak iso lanang tambah nemen lah ini duwe anak biar bisane anake ana sing mati cilik gue susah banget mbok nih nalikane anake mati cilik ya iku sing manfaate gede. Alfa wis titik. Kabehmu iso dipraktekno nek rabi, sapa cah bisa selamat no akhirate. Langsung mlebu swarga mung ditulungi anake cilik sing mati. Di antara gunane rabi. Ngono sampe ngono kelas e gunane rabi. Titik alfa itatusan utawi faedah kang nomor 2. Gunane rabi. Apa hasun ya ikun jogo ane syaitan songo syaitan wah pada bocah wedok-wedok sing ayu lanang-lanang sing gagah kadang-kadang rabi kenek-kenek kadang sekolah nang Surabaya buyar pacaran ya gak mari-mari aku gunane rabi cekak pacaran ngalor ngidul wakasur taukon lan nyirnakno berontone ati. Wah, bocane wedok umur 12 13 ramane lanang wah kudu rapi ae. Bronto iku. Kudu ngandoli bokonge ya wedok-wedok iku ya tegak arek gak ngono. Iku gunane rapi cekak kudu ngandoli bokong. Bokonge sapa? Di antarané maneh wadafu huwa idisyahwat. Lan nolak riduning syahwat. Dari dunia nafsu nafsu itu nek wis kadung umur sak sampean iku kudu rabi ae nafsu sik waras turuti kan dirabekno gak mbingungi sing nemen wadul pasang ngeremno peningan gak plerak plerok masih wong wedok nek lanang masih wong lanang nek wedok wis mari masih bojone ae rabi. Sing paling penting wahidul parji lah ya. Joko kang parji, enggak kudu ngluyur ya.
ngalor ngidul parjine dijogo parji lanang maupun parji wedok. Wa ilaihi laniku maring at-tahassun ya sak piturute mau dalile ndija dalile al-isyaru ta isyarah biqoli kan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika man nakaha faqad hasana nisfa dinihi man utahe sampun nakaha iku rabi man faqad hasana teman-teman jogo man nisfa dinihi separone agamane sapa ono sing rabi berarti njogo separone agamane lho 50% agama iso dijogo mergo rabi gak kudu ngluyur ana rabi penaknya ngono falyataki becik wedya sira Allah ing Gusti Allah wisatri akhir endah separo kang liya karek kita njogo 50%. Nak penak ta mosok ono gak iso. Wa ilahi aniku maring at-tahassun ani setan njogo ridune setan rabi iku njogo ridune setan Aisyah ta isyarah bikole kan dawuh Kanjeng Nabi alaikum bilba'ah famalam yastati fa'alai bisawmi iki dalil lho kan dilelingne alaikum netepono sira kabeh kang ucap pondok ya kan netepono sira kabeh bilba'ah kelawan ba'ah iki cara jawane ngono lanang mbek wedok kak padha bilba'ati nek wedok perawan nek lanang joko yo ora di bojo ninggal nikah wong edoi nikah alaikum bilbaah cah sampean kabeh aja rabi dhisik lanang joko wedok-wedok perawan iku baae maknane ngono aja rabi dhisik cah yo lanange wedoke kowe mondok faman utahe sampeyan lemes sati ora kuwasa manfaale mau wajib ing atase bisa miso nek kudu rabi jogo poso jogo panganan-panganan sing gare kudu rabi termasuk sate yo sate ati-ati lho gare kudu rabi mangan sate buah-buahan yo ngono lho ati-ati lho buah-buahan khususnya apel yo aduh nek apel dipangan sak kulite wis kudu rabi sampeyan yes. Fa'alaihi bisawmi fa'inna sawma sak poso poso duduk kok poso ku tak njogo panganan singgare kudu rabi fa'inna sawma lahu wija'un lahu kedue saw la fa'inna sawma lahu kedue iku rujuk ring wong kenek rujuk ring sawm kenek lahu fa'inna sawma lahu kedue enake sapa wong ae ya wija'un uti tameng tamengnya kudu rabi ngerti tamengnya alat kanggo njogo cek kudu rabi apa poso njogo panganan-panganan sing garai sampai nafsune kuat aja dipangan jaman mondo iki ikulah gampangane asarai lawi jaun